roti tuh tenus buak. Buak lah ya. Iyalah. Kami hotel. Hotel berbintang pira, Pak? Berbintang 5. 5 ora 10. 5 wong wedhus berbintang 2 iku. 2 bae. Kok bisane berbintang 2 lho wedhus iku. Ya tambah daweng kok loro tambah 3 5. Ya wedhus sing ngarep lagi ding ngarep nyervis nak hotel hotel apa? Umah ya itu hotel hotel iki sedhela ya. Jenenge wi ora katon anune wedhus e. Ya wedhus e kan dia digawe kena main banget. Apa seneng apa rekam yuk kita ke wih kita ngare wedus main terus anak-anak kue. Oh iya kecilnya anak kue Pira anaknya Pira pak loro pak loro aduh loro ya tembe loro kue anak kue loro ngemben 5 ngemben kan anak kue anaknya binusu main banget wih bareng kan nu sebareng anak karo iya karo bibite ih kurang ya ya wedhus sepak bebok apik banget bisa wingi nyong artine kan telu alhamdulillah anak loro dadi akhire kan nek pepono to ur anak telu siji mati iya cere yang anak loro ngesuk kaya sing diseluk jadi 5 tapi mata bayi pira yuruh ngerti wong urung manak gambare peteng papa aku tak lagi gawe hotel hotel dan keramik keramik apa pak rapiak rapiak oh jenuh ya cara kamu dusnya keramik lah keramik ya dusnya keramik rapiak oh jawab dinyol orangnya kotora anggar deh kaya lah ya sate lah enak yo. Oh kerapnya kayak wis pandan tepo wet apa jenenge tepo kropos krop iya kropos aduh pandangnya keduburan nanti nyong keduduk sirai orang perlu wanotrok kita jeduk nih berbola Bali. Oh iya. Iya. Aduh. Jangan. Iya. Aku udah tinggali gue. Paku. Paku anyar rumahku pada bengkong. Iya. Oh, lirik-lirik disit boleh mau kau jalan seru. Oh, bentar lagi. Mangkuni nyaw, ngapik lalen yo. Iya. Bentar. Lah, bukan harus gundul ya gue tuh. Miring, gue bentar lagi nyaw ngiling ya aduh jen kaya si akeh mayan magene sih dia butuh kena oh ya butuh anak pinge iya gue ini sentek maning kira ya, jen gue ngasuk maning aduh ya repot kaya yang ngasuknya aku juga kerja maning kayak gini aduh magene aku ngamak dia nih jaman-jaman ini cara ngomong ya jaran pegawainya kayak mau pegawain apa iya oke kebone Pak Miswanto. Kisarane iki nang ngapa jenenge? Pangoke nang puncak puncak apa jenenge? Dingkrik apa ya? Iya nang Jenggrik. Jenggrik dadi ke Banyumas aja Dingkrik lah kaya kuwe. Kulon kan jero kulon, jenenge kulon. Kulon kali kae. Sing wis perbatasane karo Sembung Grogol. Yang gak masuk maning kayak gari telu kayak apa kan unai gari telu telu gue ganti kia apa ya main ngesuk orang nanti undang dari mana ya gue paling gue sing pada kropos ya aduh ya repot ya kepiwe kia yang kanane lah misalnya. Ya waduh sepak bewok sing agi meteng meteng umur berapa pak ya sekitar 5 kwedean kayaknya sebulan maning ya lahiran 5 bulan ya iya
Nenek Wedhus biasanya umurnya pirang dinas ya? Ya biasanya sih 6 6 yang lahirna ya kue 6 bulan. Iya, 6 bulan yang lahiran kue biasanya. Orang kaya wong ya? Iya, ya orang lah. Jen wong-wong duwe bidan Wedhus orang. Orang iya. Lah kaya bingung sih kemana deh untuknya bidan siapa? Lah ya kaya nu deh bidan si Ngingu. Oh si Ngingu. Iya. Pinter berarti ya si Ngingu ya. Bidani sing ngingu boy wong nyatane Wedhus sing ngene teh gembira pada diguyut tok. Heeh. Iki sune wis gede banget, ketone ya wis enggal-enggal mudale anake. Iya kowe. Ya kayane ya ora suwe maning dean. Amin amin amin. Kenanggo kebutuhan. Gimana Wedhus mangane tambang jeneng sakti temen kok. Hah? Mak Wedhus e mangane tambang. Oh, kurang olah tok. Iya. Kiye wis ngaji ngulun apa ya? Kira dhek mangan tambange. Ora. Iya. Mangan suket dengan toran tong. Oh, iya iya. Goleng-goleng iki karepe jan kowe kremah sukete kowe Wedhus e. Ya main. Iya, kremah kae suket seneng sawah. Ngono urung ngerti. Ya nyuwun ngerti wujud iya. Kaya apa ya mbok ora ngerti. Ya cara gemean sih malah pada di kluban sukete. Oh, kluban. Iya diurap. Diurap. Nggo gawe lawuh sega jagung. Ya wis sedep banget. Krema. Ning ngerti iki ya mbok buta sik ya. Pada ora doyan ya kuwe. Jane ana ora tinggawe kena, anggere tinggawe kena ya doyan. Ana sing gawe jere tau kaya rasane kaya semut kok. Oh, semut. Iya. Ya seger pedes-pedes enak. Iya. Anggere kaya jamane nyung gemen ya dengan kena ngure benar tru bareng. Apa kuwe? Remak. Remak ya nu senenge ngepol segane jagung. Sambel trenjengan gorengan gesek kaya iya. Bocah siki orang lirik-lirik kasih gak jagung. Bocah siki karepe gak ada aja jajan aja gue. Ya Allah. Kayak yang maku apa orang? Kulah kembuk ya ketori kau petang temen ya. Lagi ya si kancing anyar. Paku nebara mirip gue bengkong. Apa paku kecilikan apa kepriwen mbok. Apa pringe sing atos banget tembok kanane. Ana pringe ngene sine kuwi. Iya. Ya ngene pringe kropos ora tenggo. Oh iya iya, jen. Pahammu. Aduh, kuwi. Ngelan ora kejentik bae kok. Iki palune. Lho anu palu ala kuwi. Hah? Palu ala. Ketone sepalu main kiye. Main wujude. Iya. Tapi anu jen. Mantan nakal ki palune lah. Aduh, kayak waktu sekilo besar pintek maning, kurung rampung. Kayaknya aku duduk tuku maning, Pak Kuneng, udah ngutang duit maning. Weh, orang-orang barang gampang ya. Iya. Jan, singarannya pengingu-ingu yang aku duduk romati. Kandang ayah aku duduk telikuri. Iya, nek orang gelam romati, aku yang mendingan cengingu. Oh, iya. Ya. Ingin gue bener kudu dirumah. Ya iya kudu ya nu jan penting-penting nah banget kayak gue. Orang-orang penting-penting nah ya kadang-kadang kelunta-lunta. Wis wayahe godang dan kadang-kadang gue sih impira. Angel Pak. Ya mantan ki ya dak duke angel pancen. Wong jenenge anyar wis memang kaya gue. Iya ya. Beda gawe anyar lah. Beda karo gawe anyar rasane leluasa kaya gue ya. Barang anyar dere kepenak. Apa iya? Kepenak. Ya barang apa disit mbok? Apa iya? Iya. Anger anyar anger sing ora pas ya ora kepenak. Oh iya bener. Gue rek gundu kapan gue? Iya kayaknya selirong dina apa ya nanti kan dina apa sih diwingi lah. Oh, iya jadi engkau jenenge Pak Bewok apa Pak Gundul gitu ya mau ya, Gundul. Mau kan dikil mana ya setelah coklat Bewok bae. Oh, bewok bae. Iya. Iya. Siap siap siap. Mau rasanya kedapan ya gatel jengkol iya. Tanya tepat doni ngomong bae. Lain. Wedhus sing kayane wedhus anteng temen akeh ben nikmati. Iya. Akeh nikmati kewetengan anane ndean. Rasane apa banget mbok ngedayor si kuwe lah.
ya cara kawongnya di sawang-awangan pelaku. Kesi wedus apa jenenge ya? Hah? Wedus apa jenenge? Rambon kuwe. Rambon. Iya. Sapi uduk. Ya jenenge rambonnya lu setengah Jawa, setengah Inggris. Anu po. Apa? Cara anune ya apa ya? Sing gede koe lho. Asi ya. Paparane sing gede. Umbak embara apa sih ya? Sabarang, lu apa tuh jadi pengen coba? Oh, seneng blok endem, jeblok ya apa? Seneng endem blok lah, jeblok. Nah, ini orang galak orang gue. Orang ya. Orang galak orang. Gue jangan cara-cara nih gingan al nah gingan apa ya gue embok. Jadi kalau pun kau siapa bang temen ya gue cara kamu bongkok. Ya wedus Jawa randu Jawa randu rambon rambon setengah Jawa setengah randu. Iya kayaknya kayak ini urung ngarit lamun ora udan. Iya udan lagi terap arep neng menungsa. Iya tapi dia ngurung tempat ini pada bayi bingung. Dan iya bener gue jangan kudu mangan. Iya. Aduh, Jan, kandangnya war-warin jebuki sirah. Berarti kejuran apa ya? Kandangnya kejuran ya. Iya. Di wong itu. Lah wong itu ya ora dhuwur ora semono. Wong sing dhuwur iki wong sing mangani roti. Oh iya. Mamane bolet ya ora dhuwur. Alhamdulillah, kurang semending pring ya. Iya. Ya sih. Ya paling orang ya rongler mani ya rongler pring tapi yang gue ngesuk lah. Sedela apa mau ke sore kayak gue apaan terus ngarit ya ya pantenan wanyar ya beda ya ketone padang ya kayak iya ya nyonyar beda gue padang iya. Kepenak nyong itek-itek ya orang beti ya ketone kok mau kok ketone padaring ki banget ya. Ini kandang anyar ya pakai udu anyar servisan anyar lantainya anyar ini untuk menyambut calon bayi wedus calon ngurung metu sini tangan majan asik nih tangan umur 5 bulan ada ditembak pak mencurat aduh ya Allah rasane nanti bengkek kok lah jen dok kokong buah iki ye. Alhamdulillah kayaknya semandan anu ya liren dikit baik iyalah liren baik iya ngarit disit mbok udan mbok melas ini dempan kita koroknya pengen apa? Ya rem gue maku, main aja pecah wangan unang pinggir. Oh, caranya kayak gue? Iya, anggar langsung dah hajar, banyak pecah.